Ki Pak Mandi ki pripun? duwe gawe disembadani tenanan. Disembadani. Ngrawuhke campur sari komplit sakson. Nggih. Syuting. Tukang foto. Lah kowe ngerti ora? Piye? Bedane apa tukang foto karo kathok suwek? Ya beda wong tukang foto ki menungso, kathok ki benda mati to ya. Salah. Lah piye? Yen tukang foto, kuwi nginceng sik. Iki lagi mau krek metu gambare. Oh ngono. Ning lek kathok suwek. Kathok suwek? Krek sik lagi diinceng. Wah, blindis. Berarti kathok mesti tau suwek. Hah? Berarti kathok mesti tau suwek. Dapurmu jono. Iki piye Mas? Ya sip aku ini. Masuk Pak Eko. Setya Putya Pangak